Monggo Ibu Dr. Anda Liliawati. Ya. Agama
matur nuwun saderengipun kula sak rombongan atur kula nuwun uluk salam wonten ing inggih menika lalatan wonten ing Padukuhan Semampir Kalurahan Semugih Kapanewon Rongkop Gunung Kidul matur sembah nuwun dalu punika kepareng animbali kawula sak rombongan ansor laras dumugi wonten ing Padukuhan ing Semampir mriki alhamdulillah kanthi kawontenan ingkang ngremenaken sedaya sami wilujeng rahayu sehat bagas waras mboten manggalangan setunggal punapa. Iya Mas, iya. Acarane apa Mas? Iki ngene. Acarane bengi iki dalam rangka yo ki bersih dusun. Wah ngono ya. Nek jane lho bersih dusun Semampir kene iki sesuk. Neng iki gandeng sangka warga kepengine nimbali awake dhewe monggo awake dhewe sesuk ya wis ora sela maksude iki wis ana job dhisik ya dadine dijokne tanggal 8 ora ngono ya nek ling apa nglaksanani bersih dusun isih sesuk nile wayangan saiki oh ngono ya. Iki biasane iki dalang iki manut penanggap kok iki penanggap manut dalang. Ayo. Ayo aku ya gur sendika dawuh lah. Ngapunten Pak, kula nek tanggal 9 pun enten job apa tak kalendere pun isi ya kek anu ngersake diundur dadi ya aku ya manut wae nek sing ngersake diundur ki panjenengane Bapak Panitia ya aku ya mengkari manut. Ya jane aku ya manut, Pak Panitia ya manut. Ditakoni selone kapan tanggal 8. Jane tanggal 8 ki awane aku ya ana job campur sari ning ya ndelalahi iso tak balekke. Ya. Wong jobe kimpul ora gelem balekke apa kon ngetrok. Nah kok njur nyepeleke ora kok ming gur kimpul kuwi ora tek ngono ora teke guru kimpul aku ora ngono. Niki maksude ki nek kimpul ki ya penjarane Mas Kimpul ki wonge entengan. Oh ngono ya. Ora anti kebebanan rasa apa-apa arep jobe tak balekke. Oh ngono ya. Monggo ya wis izin arep nganggo alatku. Oh ya ngono ya. Ning ya ndelalah ora sida nganggo wong wis ya wis dasare aku balekke luwih dhisik ya aku tanggal 8 kuwi campur sari tak balekne wae ya Kang. Oh ya alhamdulillah ya beliau nampa ya. Ya ora apa-apa. Alhamdulillah ya. Awake dhewe ndongake sartane melu mangayu bagya saurunge ya melu nyengkuyung adicara bersih dusun ning Padukuhan Semampir Semugih Rongkop Gunung Kidul iki. Muga-muga sawise nglaksanani bersih dusun iki para warga sing mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka. Amin. Hasile panene melimpah apik kabeh. Amin. Mergo iki ketiga iki ana udan kiriman ya muga-muga berkahi tumraping kabeh para tani ya iki ya sing rada keberatan ki sing berprofesi dadi nelayan ki rada rekoso rada abot gaweane ya mergo gelombang pasang ning laut iki iya wajan aku ndelok berita kok marai merinding ana ombak dhuwur-dhuwur ha iya to mulai kudu tansah tetep waspada luwih-luwih iki mapane ning cerak segara. Nek ning cerak segara ki beda karo sing ado segara. Cerak segara ki awane silir ya. Nek ora njaga kesehatan ya iso masuk angin. Ya ngono ya. Mergo angin laut ki beda karo angin darat. Awake dhewe ya atur panuwun. Ana ngersaning para warga ing Padukuhan Semampir Semugih kene wis kersa goleki selane awake dhewe iya ning atase awake dhewe iki donge manut karo warga kene malah warga kene sing manut karo awake dhewe iya ora apa-apa mergo kahanan iya ya muga-muga ya uga Iwang Sri lan Sadana tumedhal ing bumi kene wekasane iso semulur nggone ngayomi ning marga Padukuhan Semampir munggahe ning Kalurahan Semugih amin ya ben kabeh iki berkah barokah iya tan wurunga mengko ya ming kunjuk ngersane Gusti kabeh nyuwun marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala seranane ya anake bersih dusun iki utawa sedekah bumi utawa sinebut rasulan. Wong ngono ya.
Bengi iki yo ngaturke Sugeng Rawuh karo Bapak karo tamu undangan mbane Bapak Panewu Rongkop rawuh. Oh ngono ya. Pak Lurah Semuge ya rawuh. Pak Suyoto SIP ya. Bapak Dan Ramil karo Bapak Kapolsek Rongkop uga rawuh. Oh ngono ya. Ki Bapak anggota Dewan Tingkat Daerah dan Provinsi uga rawuh. Pak Suweknya karo Pak Sutiyo. Ora ngono ya. Uga atur panuwun ana ngersane Bapak lan Ibu donatur sedaya kemawon ingkang sampun paring donasi lan sak biyantu anggenipun kaleksanan anggenipun ngawontenaken kegiatan menika. Iya wis pokoke kabeh luar biasa ya Mas. Ya. Ya melu nyengkuyung ya Pak. Muga-muga ya warga melu seneng ya. Wekasan awake dhewe taun ngarep ditimbali sowan mrene ning padukuhan semampir kene meneh. Ya. Ya didongake muga-muga ya padha tansah gangsar lancar rezekine digampangke nggone bakal golek dalan rezeki digawe kepenak. Iya pancen ngono. Iya. Wong iki nek ming wayangan 7 dina 7 bengi tak kira mampu kabeh. Anggere sing wis do keneng JLS iki wis dadi miliarder kok. Ngene iki omah apik-apik tingkat kabeh. Iya. Ha iya to mulane. Ya bengi iki nyuwun ngapura iki rada suarane rada gembrengeng iki ya mergo ya agi watuk kahanane wis ora apa-apa usume watuk ya masuk angin rada masuk angin aku ya ora apa-apa anggere iso buang angin terus lega ya awake dhewe sapa-sapa kanggo warga padukuhan semampir semuge Rongkop kene halo sedaya Sugeng Rawuh Sugeng mreksani iya karo para penonton YouTube live streaming iya Sugeng midhangetaken iki karo iklan kaos apa Mas iki ya kaya biasane sing dawa 80 sing cendhek 75 oh ngono iya nanggon stane ning nggon kanca-kanca streaming kono ora ngono iya wis murah wis sak murahe iya murah kadang kala isih ana sing sok ngenyang ya. Ora apa-apa kok Mas. Iya, ya hitung-hitung nggo sedekah. Iki ya ana pamundutan saking Pak Sukatno Ponjong kentun salam kagem rencang-rencang semea S3 wonten ing Jawi, Ki Demang, Martina, Cukup Margono, Pak Tarman, Bariah, Warni dan lain-lain sebagainya. Nggih, Sugeng mriksani wayang kulit transfer 500.000. Oh, ming titip salam kuwi transfer 500 ya sangka lumane panjenengane iya ya muga-muga oleh peparing ora lokak ning malah kebak amin ya dari Pak Ngusir Muhammad nyuwun lagu wajib pepeling utawa ngujiwat ingkang nyekar di Mega wonje nek ngujiwat sing nyekar di Mega ning nek pepeling ku sing nyekar bareng-bareng oh ya transfer 250.000 oh ya dari Bapak Sewil ngepoh pring luang mundut lagu podang kuning sawer 100.000 ingkang nyekar di Mega ya saking Pak Priwito Utomo nyuwun putrana Swantara kagem Mazda amin matur sembah nuwun mugi sukses transfer 200 nggih iki ya isih ana pamundutan saka warga kene mengko tak wacane bengi iki dikancani karo punjane Kang Masku Mas Gatot Sujarno karo Mbak Uut Salsabila oh Mbak Uut ya ketemu meneh saben bengi ya insyaallah ketemu ya wong aku ki jane serawung Mbak Uut ya wis kecilik iya kejaman aku cilik dhisik ya wis kerep dolan ning daleme kono nalikane isih dalem ana ing Bayat Klaten kono saiki ning Semin ya wis lali kaya iya dasare ya wis jaman cilik dhisik iya mula kuwi ya dijumenengke tak sepotane nganggo aja ngece wae aja ninggal aku trimo bonceng Aku
Sugeng dalu Mas Gatot. Nggih, sugeng dalu. Iya. Pokoke sehat selalu, semangat selalu untuk Masda. Nggih. Pripun kabare Mas Gatot? Alhamdulillah sehat Mas. Suwe ora petuk ya kaya petuk. Petuk pas jagong ning piyaman kae. Nggih, awake dhewe nek kepethuk gur nek jagong ya Mas. Nek tanggapan iki jan arang-arang kepethuk. Bajekno kok jagong ya mangkat. Weh, lah. Biasane gur titip. Iya cah serawung ya. Ha iya. Nek titip ki cetha 20 nek mangkat ki 100 lho. Nggih. Nggih, meniki sowan kula jane mulih kandang niki. Kula asline mboto mriku Mas. Oh, mboto mriku Nggih, nggih. dadi kalih mriki padha-padha le garong. Oh, nggih. Garong ki apa? Warga Rongkop. Oh iya. Nggih, kula mboto Tak mriku. kira ki garong ki apa? Lah nek dusune mriki pancen dhuwur Mas Metingkring. Nggih. Lah semampir Oh iya ya. Semampir ki nek karo semende padha wae. beda. Nek semende iki kuwi iso ning kene iki. Heeh. Nek semampir piye, Mas? Ning nggon memehan. Alhamdulillah. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng Kita dalu ketemu Mbak lagi. Uut. Pinanggih malih. Nggih. Donya ki sempit ya. Ambil wengi yo gathuke karo Mas Da. Iya. Sempit dek iki bar nang lipar ana base camp-e lho ana. Apa jenenge? Mas Galovers. Sekretariatan Mas Da. Galovers. Sik mati mik. Testing Iki mik kok bareng dicekel ut mati piye to? Kudune rak ya urip to mik nek dicekel Mbak Uut Urip. mik mati dadi urip. Lah iki malah dadi mati niku. Ora ya kebalikane nang. Sayah gitu. Iya. Nggih. Mbokna kurang kenceng entek nyekeli. Aku jane ora rak tekan ngono cuk dipancing-pancing. Ora lho iki kira tok kendo kene iki. Batune to, batu. Diputer ngene agi muni. Nah. Nggih kalian menika pun tenggani Pak anggota DPR Pak Wiknyo. Nggih, Pak Wikyo. Bapak ngaturaken sugeng dalu. Pak Nun Wikyo. sewu, kita di atas ya Mas ya. Ngadeg rapopo Pak Lurah. Pak Lurah. Lan sedaya warga masyarakat ugi menika Pak Penewu nggih lenggah. Nggih, Pak Ingkang Penewu ngagem lenggah. rompi menika Mas Da. Oh, nggih. Nggih, Pak Penewu. Sugeng dalu Pak Nggih, Pak Panewu. Penewu, nggih. Lajeng sampingipun menika Pak Kapolsek. Nggih. Nggih lah aku wong Rongkop kene kok ya. Oh, ya apal ya tadi. Lah ya ya. soalnya dikandani kalih Pak Wiknyo. Oh, iya. Oh, rumangsane apal. Iya terane sing dikandani ora gur mentok ya Mas. Iya. Lah iya kok. Aku ya. barang. Barang jenengan. Nah mentok-mentok tak. Sing pisan awake dhewe mengucapkan selamat ulang tahun untuk Masda. Nggih, Iya. matur nuwun Mas Gatot. Usia yang ke 16 ya Mas? 16. 16 tahun. Usia 16 itu adalah usia yang sangat ideal untuk menuju 17 Mas. Wul, wah iya. Lah nek mau yo ora iso saka 14 tekan langsung 17 yo gak iso. Lah nggih mlane padahal tahun wingi lagi Rumahsaku ki tok marek jelek usia yang ideal menginjak remaja itu Ah. adalah masa-masa di mana Wah. kita semangatnya Bla, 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 bla. rumahsaku ki ngono. lah aku ngomongi bener pura. Iya bener. Ngopo tok protes nek bener. Usia yang saya ideal dari 15 itu 16 itu ideal untuk menuju 17. Lah Iya. Padahal tahun kemarin baru 15 ya Mas ya. nggih. Iya enggak. Ora krasa ya. Jangan melompat ke 18 ya, Dek. Nek setahun niku termasuk suwe napa cepet ya Mas? Ya suwe tergantung le nglakoni kaya tahun wingi kae corona wis ngono kae rasane suwi banget. Nggih. Nggih. Ampun dieling-eling niku Mas gering kula malah. Ning Oh, alhamdulillah aja dielingke. malah kula iso duwe warung. Lah, Lah Mergo bantuan sepirang-pirangnya ngedeke warungnya saiki. Oh, warung soto apa warung Anu bakmi apa warung Yo. apa? Warung sembarang, warung. sarimi. oh ya. Sarimi Ya, pokoke. angkringan ngono angkringan. Nggih, pokoke sing penting dungane kagem dulur-dulur semampir. Nggih. Semugih. Nggih. Insyaallah menika sami sehat selalu lancar sedanipun. Amin. Kuwi. Warganipun sedaya guyub rukun. Amin. Amin, alhamdulillah. Terus Iki ngomong-ngomong sehat. jajanin Hah? gelem golek TV Pose Tobok ning Semampir entuk akeh lho. Lah Lah, piye? Lah sing duwe do ning kene kabeh niku Mas. Lho kon jur arep nyolong. Lah ya mirsani kok ya. Golek niku mboten mesti nyolong lho Mas. Oh lah. Golek kuran ki. Nek eneng wonge kan ditinggal lunga meneh. Oh iya, nek ora neng. Nah cukup. Oh iya. Wong wis daleme wis dikunci kok. Nggih, Pak Bu nggih. Pokoke sedaya ingkang rawuh wonten riki pinaringan rejeki ingkang barokah lan Amin. kathah. Amin. Amin. Sik ora rawuh insyaallah anake tambah. Lah iya kok. Dungane iki kok. Lah nek tontonan apike kok ngene ora Arep rawuh. ora apa rawuh ning enak. omah? Ayo. Nek ora gegawean po ya rak tambah kowe iki cok aneh-aneh senengane.
Lah nek nang omah iki gur ndelelek apa ora iso tambah. Lah tontonan apike kaya ngene nek ora rene iki nek ora berbuat ngopo? Aku ki karepku ya ora. Berbuat baik lho. Ora rak ngono ning ya gek dipancing-pancing. Iya. Berbuat kebaikan Nggih. Pikirane lho. Dulur-dulur sedaya pokoke pinaringan lancar dalu menika sarengan Mazda. Nggih. Pokoke wengi iki aku arek beda karo bintang tamu liyane. Piye? Warak menggunakan sinden-sinden sing luar biasa iki jak do nembang. Oh iya. Nggih to Mas? Lah iya mosok sinden kok nabuh lah ya ora. Lah bener kuwi lek lewat dijawab. Lah ya sindet ki ya dijak nembang apa lah lek ngomong bener apa salah? Yo Bener. bener. Ngopo tok protes nek bener ki heeh ngono ben. Ya wis. Oh nggih. Ha iya. Nih janjane niki mau kula ki asline Mas. Asline Mau dalu niku nonton jenengan pas ulang tahun iki jane terus neng omah ki asline nulis sinom aku ki. Wong. Ning niku arek baju ditokke ning jane tokke neh ora apa-apa Yo, jane iki. jane Mboten ora apa-apa ya Mas Da. Mesake lho, lho gawe ki mambengi nganti ra turu to kowe. Iya nganti ora melek sewengi lho aku ki. Ora melek, ora turu, ora melek. ora turu ora melek. Nggih. Oh ya berarti turu wis wengi nek ora melek. Lha ora mesti. Lah teturan ki ora turu lho. Lu pada. Ya wis timbange ora ditokne to saiki gek apa sing Niki tok gawe anu nggih. mambengi tokno ora ya. Saya tidak bisa memberikan apa-apa untuk Mazda. Nggih. Saya hanya bisa menulis sinom spesial buat Mazda. Oh nggih. Niki asli tulisan kula ten mriki. Tulisan kula dhewe asli Mas. Niki Mas, lek kula nyuwek saking ngene wonge. Wah. Mbok coba ndelok. Nggih. Nggih, coba ningali. Ya Kang, aku ditiru. Ora ya meng. Kaya cah sekolah ya. Nggih. Awas enek kue. Mas, nur sewu. Wong suwe ra sakniki kelas pinten? Kelas setunggal. SMA. Nggih. Usia yang sangat ideal untuk menuju kelas 2. Nggih. Heeh. Nggih. Nah, cobi jenengan cek AI UNR. Nggih. Mengke bener napa mboten? Guru wilangan. Ampun dia ngendikake lho. Ki tulisan apa ki? Hah? Dan sakit maca to? Aku Lah meng. jenengan sekolah guru diwarai nulis tok paling. Heeh, tadi ya wis kono ditembangke ngono. Nggih. Dindingan. Mazda nembe ambal. Iki 6 to, Pak? 6 pas Nedro. Pelok 6. heeh. Dicocoke Mazda nembe ambal warso. Terus gini ki wau ki Mas. Muga-muga pas. Amin. Pindho ora apa-apa. Tanggal 7 sasi Juli. Iya. Leres ki. Bener ya tanggal. Nah, nggih bener. Mugi tansah panjang yuswa. Bina yung dene aku Gusti nulis dhewe kreatif ngene iki. Arep ngekeki sesuatu wong ya aku ki cek kekurangan uripku. Wah, Dadi isane gur nulis ngene. Nah, matur nuwun banget pokoke ditembangke niki. Kuwi anu nek kepareng mengke kula bawane pulang. Mboten napa-napa, beto mboten napa-napa. Tenan mawon. Niki pun wingi janjane pun kula periksake kali Mas Bronjong Mas AIU-ne bener aja mirang-mirangku lho Mas aku ngono. Gek pun bener. Oh nggih. Nggih, kan ndi ya ki mau. Ya dibicekno. Oh ya wis. Oh, ora ndek kelampekan. Duwe, Mas. Di ora sampe ana. Oh, duding. Aku ora ndek kamplekan. Wudu kampean. Heeh. Selorokan. Ditresnani mring sami
ayu Anu lho Mas Gatot. Nggih. Jane jenengan ki idola kula kecilik. Oh mosok no. Weh, tenan setelan kula kecilik sing kula setel apa? SRGK. Kuwi sing kula tonton ming jenengan kalih Mas Tejo. Yakin. Gak sakniki ganti kula sing nyetel jenengan ben. Apa iya? Oke. Lah iya. Lah iya lho bolak-balik ing jamane ngono. Awake dhewe sing mengidolakan. Lah, genti aku langsung wah ono wengi nek ora nonton live streaming Mazda iki rasane kaya kurang piye ngono. Tenan saestu kula ndelok terus. Gur adang-adang kapan aku ki katut meneh. Yo. Tenang, Apa ya mesti bintang tamu ki gek tuwa mbok ya sing enom ki kala-kala. Iya. Lah ya nyatane bengi iki kepanggih enten mriki kok. Ya tenan kok. Aku bengi iki yo beda rasane. Ndek iki manula terus. Lah iya, ora ning malah aman wingi. Lah? Ora butuhke tenaga akeh. Karo aku ora judeg. Lah iya. Lah iki wiwit apa ya Ken? Kula iki cilikane ya nyeteli niki. Heeh. Wis tenan. Kayak kowe sok nyetel aku ra sih. Sing pirang menit? Lagu lho, Lho lagu piyai kawentar kok ya. Senengane ngono. Diekspor tekan website ngendi wae. Ya tekan endi kelingan ora? Santai wae tulisane dhewe kok aman. Iya. Ora lali barang lho. Jo lalika rongi bada Nang wae apal kanggo sangu urip iki ribet to. Wah nggih. Nggih. Matur nuwun. Besok tinggo keneng. Nggih. Insyaallah iki donga diamini sedulur semenake Mazda sehat selalu ya Mas. Nggih. Ya pokoke nek mengamini wong akeh iki jarene luweh mandi. Oh, dadi Nggih. tenggang rasa itu memang perlu. Nggih. Kepentingan umum di atas kepentingan pribadi kata menika nggih. Nggih. Nah, terutama iki ngendikanipun Pak Wiknya nika pokoke sing penting iki wong urip iki guyub rukun, tolong menolong terhadap orang lain, betul ya Pak ya? Nggih. Nggih, Mulane wingi sedulurku kesandung tak tok. Hah? Lah kuwi kan keluarga tuh orang lain. Oh iya. Nggih. Itu maksudmu Tolong menolong terhadap orang lain. lah sedulurku ki kesandung. Gek Melenyok tak tok. tok nih wae. Mosok sedulur dianggap wong liya. Sing tak tolong kan wong liya. Ayo sedulur barang ya kudu ditulungi kok ya. Oh, kok nek sing kesehatan kae Piye? ngerti sembuyane? Apa? Lebih baik mencegah daripada mengobati. wah wingi tangga kula lara kepejer arep ngobatke tak dang-dangi. Lah, Lebih baik mencegah daripada mengobati aku. Wah, aku ora mah dikruyuk wong sepirang-pirang. ora ngono konsepe lho Mas Gatot. Lho pripun? Nah, enten sekolah arek wonten to nika nggih. Mencegah ki Lebih baik mencegah daripada Mengobati. lah tangga kuwi lara delek-delek arek diobati. Lho tak cegah. nek mencegah ki ngene konsepe. Mencegah ki mencegah dari tubuh kita mencegah supaya aja ngasih kena penyakit. Ning nek wis ngobati kuwi wis kebacut kena penyakit. Makane apa semboyane lebih baik mencegah daripada mengobati. Jadi nek ana tanggane lara ora entuk dicegah. Ya kuwi ya wis kon ngobatne wae lah wong wis kebacut lara. Lah Sing ngobatke niku tanggane lah sing lara boro-boro tangi ngobatke, Mas. Lah sing tak cegah niku tanggane niku lho. Oh, nggih, ngono. Iya, lah iki weh, karo aku nek ora intelektual ora dadi. Kudu mikir, Madha. Di rampunge sik itu. Iya, iya. Man. Keras sithik ya, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. lampuh. Dadi srana tentrem
niku Mas, sing penting sehat nggih Mas nggih. Amin sing disuwun. Apalah artinya uang Nggih. kalau kita tidak pegang, leres nggih Mas. Apalah artinya uang kalau kita sakit ngono toh kita Hah? Kumaha apa? Apalah artinya uang Kalau kita tidak pegang? Oh iya. Bener ora? Ya bener. Lah gene. Oh. Ngapa? Uang bisa dicari, Mas. Terus? Tapi angel. Nah mulane kuwi. Bener ora? Wah, aku bahasan di telepon Mas Yoga. Niku rak kula iki wong boto. Kring, halo, piye Mas? Wayangan slow ora? Wow, oke neng ngendi semampir. Wes, ora mikir bayaran aku. Siap aku. Nah. Wah, dadi ora hitungan. Lah ya sing mikir ben panitia no. Masuk aku mikir bayaran ketene dadekke panitia aku. Ha iya. Sing mikir ben panitia aku ora pikir bayaran. Aku ya ora mikir bayaran kok mengi. Nggih, leres to jenengan mboten mikir. Ayo sing mikir ya men panitia. Lah, bolo karo aku. Oh, wong wis lunas kok ya. Ora mikir amplop berarti ya. Mboten sing tak pikir isine. Weh mboten patek niku. Jumlahe Mas. Oh iya. Wis manut pokoke. Lah isi wae nek jumlah iki gek gajlek apa ya gek. Lah ora pilih neng omah mau gek iso kaya sing mbok dongake. Iki ana anu, Mbak. Siap, Mas. Promo. Siap. Iya, ini kula iso tawa putih kula tawa. Ini kagem jenengan kali Mbak Uut. Wah, alhamdulillah. Iki sing Terima kasih. iki sing nggo Mas Gatrot. Nggih. Nah, ini yang buat Mbak Uut. Oh, Matur iya. nuwun, alhamdulillah iki nek ora tene aku gawe sinom rentuk kaos lho iki. Yo iki dasare yo kene iki pokoke Matur nuwun, sing nggih. nggih kudu. Nggih, nuwun sewu, oke. Nuwun sewu. Nah, 200. 150, 180 cul nyo. Dadi banget. Kaya nggon TikTok. Kaya Pak Cemplon. Monggo 5.000 ngono kae. Kasih 50. 200, 150, 80. Nang ewu, cul. Nek ora wis misore 80 wis ora wani. Lah engko nek do tuku kabeh aku tekor. Iya iya. Lah nggih. Lah iya. Ngerti nek diparingi kowe mau ra tuku ya. Iki bacot tumbas lho iki mau lho. Tuku ki lho bocahe. Iki bayar iki mau bayar iki. Iki tuku lho saking gemar karo apa? Prinsip ekonomi. Iki lho Mas, kula iki tuku tenan. Wis tuku. Prinsip ekonomi Mas. Nun sewu jenengan do tim itu usaha. Nggih. Lah kula iki nek digratisi malah coba mboten kepenak. Pilih tuku Mas. Asli susuke 3 krur ora dibalekke mang tiliki. Susuk pira? 20. Ora tak jaluk. Isen aku. Leng lungi ngene iki. Mbok susuke tak gawa ora, aku ya ngono jane gelo banget aku ya. Alah, oh iya. Duit 2.000 suweke mbok lem ya. Ya wis ora lah, apa-apa. 2.000 niku malah dalan swarga ya Mas. Lah iya. Enek ning masjid kae ana eketan 2.000-an yakin jegurke sing 2.000-an ning kotak infak. Ora Bener, bakal bener. sing 50. Iya. Matur nuwun nggih Matur Mas. nuwun. Sembanan nggih Mas. Pamundutan kathah. Dan tim ya. Nggih, nyo. Matur nuwun. Kowe sing apa kowe? Ukuranku to. Heeh. Aku anu we, small. Semol ki apa? S. Es. Heeh. Iki L apa S? Oh ya ora apa-apa. Kowe ukuranmu pira? Nek tulisane Mas Gatrot panjang. Mboten jane guru sedeng Mas. Lah, Lengene ini sedeng Oh, mboten iya. panjang. Oh, Lah, iki ya- dedek kaya ngene kok arak kaos panjang. Mbak Uut panjang. Halah, mun aku ora dawa. Aku ki lebar. Hus. Uut ku. Lah iya lho. Ora panjang ning lebar. Heeh, bener. Ukuran kaos ngono lho. Pamundutan biasanipun kathah. wah nggih. Niki napa mawon Mas? Apa? Biasane akeh banget lho Mas. Wah, Wis iya. diasto. Wong bengi wae sanga kesele awakku ki tak kon macake sinden karo bintang-bintang. Iki kagem warga masyarakat Padukuhan Semampir nderek Mayu Bagya nggihipun bersih dusun mugi kepaing barokah saking kula Pak Susanto kagem Masda mugi sukses selalu. Amin. Nyuwun langgami bangono kantresnanku nggih niki mengke dipinanggani. Terus Ya ora terus-terusan. Iki oh, nginep berarti nek ora terus. Lah niki anu tadi ada pamundutan pepeling. Oh, nggih niku. Nggih dipinanggani dhisik dhewe mawon. Heeh. Pepeling. Pepeling, Kalih ya. sinten mawon kula nderek. Nah, nek le nembang mengke kur, nek le bawa jenengan kalih. Oke. Mbak Ut mawon. Oke. Pepeling sih. Oh, nuwun sewu niku wonten pembagian door prize nggih. Nasi bok, daharan. Kira ki door prize. Bener ning ki sok nggo dur pres. Napa nggih? Dus.
Oh iya. Door prize dus. Dus ki tiga door prize. Bener. Ya. Nana. Ayo kowe sih. Aku. Ya. Rukun Islam. Tenan aku cilik aku seneng tenan nyeteli Mas Gatot kuwi lho. Le suarane kaya swargi Pak Mantos kuwi lho, seneng. Engger Kok gek landrung sing tok setel. Ora jenengan zaman semono urung kenal sing iso nirokke Mas kono. Landrung lah jenengan yo persis wantene kok ya. Ajeng derek dagel monggo. Ora di. Kang limapu niki. Ingkang sampun pikantuk kerdusan monggo dipun rahapi penonton ingkang wonten Jawi kula aturi jajan piyambak nggih. Ya kompak ngene. Lah ya bakule ya main payu sik. Lah iya lah nek panitia ngene wong semana iki tekor padake iki pamiknya. Tindakna mring para sama. Iki live streaming aku rak kirim salam. Untuk Kanggo si mbokku ning Boto, Mbok Katemi. Halo. Halo Mbak Katemi. Weh, aku mlebu YouTube, Mbok. Mbokku Mas Oh, Katemi iya. Boto. Oh. Halo, mongko reneng sinyal kono blas. Men. Ya ora apa-apa disetel mengko nek wis. Sesuk nek pas nebeng wifi ning kelurahan iso. Sesuk pokoke disetel sesuk. Nah iya iki aku wis netring kok iki. Netring kan? Heeh, netring iki lho, wifi streaming iki dadi iki tak nggo netring iki streamingnya enggak iki men sing do. Mboten apa-apa, paling gur gambar wer-wer. Lah iya. Tenang mawon. Terus sing dokumen iki kok sinyalnya muser ya. Oh, maaf, aku yo ganti bales isokan. Maaf, tak nggo netring ngono. Ngerti netring ora kowe iki? Yo ngerti tetring ta? Hah? Gandol ngono. Nek gandol kepiye to? He tetring. Tetring. Gandol. Kudu tetring iki mau. Netring. Netring. Lah bedane apa tetring? Weh, nggo poli kuwi lho. Netring. Net ring. Nek tetring beda. Oh, tetring. Jenengan pun netring. Heeh. Oh, berarti nyilih sing nggo poli niku. Heeh. Net karo ring to? Heeh. Heeh, net karo guring. Mesake lho Mas Daki. Ngapa? Dirubung rengit lho asli lho. Ora apa-apa, iki anggaran krutuk kebul lho do kecer dhewe-dhewe iki. Rengit bakar. Ya Gulu tenan gulu kebak. kadane sing ngefan ki ora gur sebangsa manusia Ya nih. kewan do ngefan ora aku. Gegremet barang ki yo ngefans karo Mazda. Tenan iki. Aja gegremet ah. Lah kowe ora jenenge. Kuwi kudu gegremet nek kowe iki. Kewan kuwi gegremet ki sing nang isor kae kuwi lho. Ulang. Nggih kewan sing ora iso obah ki termasuk gegremet. Ngerti ora? Apa enek kewan ra iso obah? Kepiting. Kepiting. Yo ora iso obah lah kepiting. Lah piting kok ya. Terus ki Aja padha Piting. ditinggalke. Niki wau nggih saking Bapak Anitia nyuwun apa? Lancaran bersih desa monggo Oke, diungkel kowe ale. siap. Kanca-kanca. Rukun Islam. Jadi gentenan. Iya kaya yang mikul. Ya wis. Ayo. Ayo Pak Mantos, ayo. Ru Sing iso landrung, Mas. Oh iya. Anjenengan yo iso lho. Ya. Lah kok wis tinggo kono gek aku tak golek liyane lah. Oh, iya. Aku anggere di judul tinggo kanca gek leren aku ki golek liyane. Asal Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji. Pak Ipung saploe nderek Mas Dae langsung nuwun sewu pamit wajanipun emas. wah iki lho. Lho iya upgrade. waune mboten Mas. Iki asline behel gek tinggo nyokot gedang gek dadi kuning kok ngono kuwi. Sapa? Kang angka. Pak Ipung niku lho behele. Lah iya sapa wong wedok sing ora kesengsem nek diasemi Pak Ipung. Lah nggih jane lho. Ning kruyuk gek tes tutates. Nek nyimpen emas ning nggon waja ki ora bakal dirampok ya. Oh, apa iya, Po? Lah kan ngene. Oh iya ora wani. Lah piye sing arek ngerampok ya? Ora iso. Ora iso. Ora iso. Apike mlo nek investasi emas
dijadikan gigi saja. Ya. Rasa tukok kali-ali. Oh, mending diterek nggon untu. Heeh. Kuwi untu wong apa untu andra? Untu andra gur diidak-idak lho. Minggiro ndak kesundul. Oh ya Allah Pak, ngapunten Pak. Nggih, ngamin-amit nggih, Pak. Aku ya ora krasa ta iki, Mas. Kula wangi. Kang angka loro salat dene kangka telu. Anu sing kono ke urung uman Mas Gatot. Putih. Kono ke Mas Gatot. Nggih, sekedar. Mit. Oh, lah pun ngunjuk Yusi. Nggih. Vitamin C. Amit niki. Mbok daya tahan tubuh. Estu lho menika. Nggih, legi lho, Pak. Nggih, bahasa legi gelem gitu. Ngertine pahit kok ya. Ah iya. Bacotke ya. Ramadan nindakno poso. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam sampurna. Monggo Bu, awi Mbak. Ayo Bul. Yo. Ya Bul. Yo. Monggo bareng-bareng monggo. Terima kasih tadi sudah dipinangkani ya. Nggih. Terus yang dari panitia sini ngersake apa lancaran bersih desa bar dipinangkani karo kanca-kanca teman-teman. Nggih. Dibawani ra? Derek. Oh iya dibawani ya ora apa-apa. Nggih, dibawani Pak Wariso mawon. Oh iya Pak Waris. Nggih. Mas Gleng ya. Nggih. Mas Gleng, sehat-sehat nggih Pak Gleng. Nggih, iki kathah sedulur, Mas. Oh, nggih. Asmane kan Wariso, aku dadi kathah sedulur. Oh. Oke warise. Oke warise. Nggih, Wariso. Waris wis dulu. Asma iki Narya Japa. Oh iya. Insyaallah sing kulino ngaji ning masjid asmane Ngajiyo. Oh iya. Nggih ta? Sing sugih dhuwit Sugiyo. Tanggoku ora tau gelem lunga jenenge malah ngaliyo. Dadi ya benten-benten. Ya ning kadang kan kebalikane to, Nggih, kadang kebalikan. ana kebalikane niku. Bener ya. Enggak. Bener mangga. Apaan niku
dadi kewajiban baku enak toh suaranya Nyamlang tenan Mas. ayo Pak ayo bersih desa bawane pocong apa niku nek buah ya buah iku lah buahe napa mawon timun timun iku jeruk iku ngoten niku apel mau oh mboten apel niku ora niku lho apel niku ora usul apa kowe Ora. Aku gur membayangkan kok. Mure ado sukar sakit Mas sindene siji toke saya Ngendi? dipijeti ora iki dasare usume ungkris-ungkrisan tenan iki dadi hawane ya minum nika lho sing apa ora sa iklan ding ora melu sponsor kok ha iya biasane dadi brand ambassador jenengan Lia Anglia tu mandang karyo lancaran bersih desa rukun bebarengan rasulan nek disangga bareng-bareng insyaallah lancar. Amin. Gawean sing abot insyaallah dadi lancar. Amin. Pekerjaan yang berat akan terasa ringan Nggih. kalau tidak dikerjakan, gitu Mas. Angel neh ta pisan. Pekerjaan berat akan terasa ringan kalau dikerjakan bersama-sama. Ngono. Lah kuwi abot lah bareng-bareng saya oke. Kalau tidak dikerjakan akan terasa ringan. Wis manut Mbak, wong si paling pintar ya. Si paling itu. No. Do penyanyi do judeg kok joan kariku. Pau enten sing ngersake Mbak Mega nyanyi napa, Bu? Iya, ngujiwat. Mujiwat. Iya. Ayo Mega. Mbak Mega? Mega iya. Rada pilek ora apa-apa. Ora apa-apa Mas, berarti irunge bungsi. Lha ono lho sing irung ora tau pilek. Irung apa? Irung Petruk ke sprene. Lah nggih to. Pileknya berarti kan fungsi normal. Iya. Nah, irung Petruk Mas pene wis ora tau diliwati. Ora apa-apa. Nggih. Melu aku arepan Kayak jejer ragu Mbak. ora pilek kae. Lah.
Buntet barang. Nggih, Ora ngaturaken bolong. wilujeng dalu Mas. Nggih. Gatot, Sugeng Mbak dalu. Bu. Nggih ketok nggih masuk angin tenan Mas lah tilase kerukan. Lah iya kowe. Nggih, sesune bet cepet abang kuwi nganggo dong jati nom kuwi Dik. Abang iki mergo ana angine iki sing do metu kuwi lewat. Oh, dadi abang mergo ana angine. Ban gembos ki malah ireng, Mas. Gitu, Mas. Manut aja ngeyel nek arep Mas Gatot. Nggih Pak Guru. Kula iki kok anu tenan kok MC Raja ngeyel tenan. Nggih, lah jare angin abang ya ban gembos ki kene ireng aku ya ngono. Mau nggih wonten ingkang nyumbang lagu Mas. Heeh. Mas David ngoten wau. David sing nyaran kae. Sanes. Ngendak digebuk nganggo wayang. Oh, salah yang glundung. Iya. Mas David mengke. Nggih. Berarti rene paling ora ngontel gitu. David. Nah rene. Nek da mobil rak nggo mobil. Iki David paling ora rene ku ngontel mungkin. Oh iya. Nganggo V ora P. Oh, nggo V tok. F. Mas David nanti nggih Mas. Oh Abid. Abid. Lho, Anjir, kleru. salah. Salah. Abid. Tiwas sing nyaran kepedean. Heeh. Kaya penyanyi Abid Ki Ade. Nah iya. Ebit kae. Mangke Bawane Dek, ya. Tok. Doni Mas Mustika Neng ning swara empuk nih jangan kecut iso dadi enak meneh lho Mas. lah, Saking ngrasake swara empuk. yo Bedone uut jangan kecut iso dadi sayup suarane. Ora usah ngono kuwi ya. Pahit anak sing anyar terus ngelelek sing tuwa. Lah yo umum. Aja ngono. Nang sing anyar kok ngelek. Iki ya apik lho Mas. Ngerti ra? Neng sing Biyen eneng sing anyar terus ngelelek sing tuwa. Lah ya umum, masuk eneng sing anyar ngelelek sing anyar ki ilmu saka ngendi ya Mas? iya. Iya. Nah, itu berarti intelektual dipakai karo aku kudu harus berpikir. Lah aku ki wong anyar wis dielek-elek kok. Non, Aku ki wong anyar dielek-elek. cinten sing elek-elek. Mau ngomong kula Mas. Oh wis ana. Apa? Ya sing Nek wong omong karo apik. kowe ngapa? Ya gur ben ngerti aku ki ora ngopo-ngopo. lah pripun ta Mas? Ora pripun kuwi. Iya. Sik aku ngeleng-eleng lakon iki engko kepiye ya? Aku lak ora nggawa balungan iki dadi. Ya aku sak kecandakku nek ora dadi ya wis. Anu to. Oh, jenengan mendel niku ngeling-eling lakon. Lakon. Mboten beton apa? Balungan. Balungan lakon. Oh, dirica-rica punan wingi kok, Mas. Nggih. Nggo Punten Mas. tampil. Nggih, Pak Guru. Pak Ipung ya dasare jame anyar kok ya. Nopo? Iya. Lungguhe ngene ya. Oh, lah. Wah, iki jamane anyar-anyare wingi iki dilinthing. Sesuai dengan namanya Mega itu memang sinden berbakat. Oh iya. M. Memang Mega itu sinden berbakat. Eh, Nek iki sinden berbakat. G. Gusti Allah nek iki sinden berbakat tenan. ah. Ancen iki sinden berbakat. Ya iya. Gitu, Saiki aku. Ut. Untuk apa hidupmu? Oh meneh. Lagi. Untukkah hidupmu? Wah. P. Tetep nggo bojone terang ning goreng. Ora apa-apa ku Yo awet nom bojone Mbak Uut niku Ah, iya. tekan sprene Jek Joko ben. Lah nami. Kancane ben nganti wis le mlaku ngomong.
Ancane jenenge kuwi ya. Iya. Bapak Dik Mega sing endi? Urung. Sing lenggah kono. Aku ndek iki. Lah kabeh lungguh kabeh semono kae. Kae lho sing gondrong cerak salon kontrol. Ndek iki kan amor aku to nek mburi. Terus aku dikandani diceritani, ngopo kok Dik Mega suarane iso apik iki? Sebabe tips dan triknya dari bapaknya. Apa kuwi? Dek ben dek ning jero weteng iki kerep dikirimi mic karo bapake. Oh. Ya Pak, Layak kok aku metu ki anu kepalaku benjet-benjet ki. Oh iya lah nek anakku ki malah suarane pedes e. Lah mergane. Disentrek. Kok sentrek piye to? Ada. Kayak iki ket bayi wis latihan nyanyi karaoke ya. Mic salon kontrol. Dadi karaoke ning kono. Ora, iki kok iso aku cek ngangleng sing tak omongke. Apa? Kaya kono Bayu kok dikirimi mic iki ora kewowoken. Gone cerita mbok sing apik. Tenan lho sing cerita bapake Mega kok dhewe engko. Piye to Pak ngono? Ngono. Gek kowe jek kelingan, Dik. Kelingan ra Meg. Anu kemotak. Mereke Sur apa? Ultra Fonse Toa kok mereke Toa. Lah nek apa Toa lho ngendikane Mas Cak eling ora mereke apa? Mboten eling ning kemplotok. Oh. Kuwi potensione. Iso gur 10 tok ora nganggo. Iya. Pak. Mas, sepul niku rak sing undet-undetan niku. Heeh. Lah nggih sepul niku rak sing undet-undetan. Niku sene sepul. Lah apa? Apa ya kae? Lah ya sepul lah sing kabel diundet. Lah Gulung-gulung ae lho. kuwi. Lah modele lak wis gulungan nek saiki iki kaya kabel tembaga kae digulung to. Apa ya lalu? Anu Pak, mungkin jenengan foto mangkirim ke kula nggih Pak. Mbangane kula bingung sepule Pak. Anu kok sone agek dinggo, sone agek dinggo. Sepule undet iki kita. Cengkok motor digas. Pripun? Gitu ya. Hilangke. Terus gak coba. Mbakmu. Apik. Cengkok ya. Rupiah pedhot rantene. Kowe iki lho, untuku ketatap. Ketatap apa? Mek. Lah umum. Lah sing tok cekel apa? Mik. Lah nek ketatap sikut aku salahno. Lah wong sing tok adep mik kok untuku ketatap mik kok protes. Nah sing tok ketatap ki sikutku kowe protes ora aku. Lah umum wong sing diadep mik kok. Kan mergo enek sikutmu. Lah sikutku ngopo? Ngeneki mik iki njo ngeneki untuku. Lah sing kena untuke apa? Mik. Lah kok nyalahke sikut sing kena wae mike kok. Umum. Wih wis dikirim mik kapok kowe. Mancing salah ya. Terus
tresnaku sundul. Tresna Iki kidok sinden ki do ngrembug apa to tek do hehe ket mau. Nurtiana ki ngene, "Oh Mas nek ketatape ku nek ketatap sikut ra sedeng." Lah iya lho, ra sedeng. alah. Aduh melahe. Monggo Mbak Mega. Monggo. Lem minggu siwate benang gegetrate anjinjet awise Madhep dene lah mesake. Jenengan ki nembe sakit to, Mas? Mumet aku mau kurang numpak mobil apa dalane kan ngene-ngene. Lah aku merem dadi wis balik-balik rasane nemeteng. Oh dadi le mumet iku wau mergo merem to, Mas. Nah, Mbok yo nggih melek. Kan mboten mumet mengke. asem. Heeh, lah kan le mumet mergo merem. Lah mbok nggih melek kan mboten mumet. Lah ngantuk lho. Oh ngantuk beda. Oh. Beda. Kene Jenengan nembe mumet mboten? iya, Dik. Aku mumet, Dik. Mergone ngapa? Jagunganku wolonggon iki mau, Dik. Wis sego meneh. Ngoten niku tadi. Ngoten niku bentene. Lah iya. Sami nggih Pak Lurah. Nggih niku Pak. Kula nggih Pak. Ning aman tak terkinggon bakul sego goreng tak dandake, Bu. Bang Bayu. Wis gawa ndok bareng. Iya. Nanging terus. Nyuwun ngapunten niki ra dibindeng. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bindeng apik kok ngene ya, Mas. No, mat nyek ngong. Engko langgame siji meneh dadi rong ubengan. Yo. Oh
pengentut. Pak Ipong anggere sing ngiringke awak anu wis ngentut, nah ngentut. Malah ngentut. Duh. Yo dintek kena. Yuk. Malih. Ah, lungguh neh men kanggo. Niki karo niki disambi kuwene ketoke wonten nggih. Heeh. Iya. Iki mau gawa saka transit kono mau Mas Gatot. Niki mau nggih. Niki saking Mazda Lovers Indonesia ya Mas. Iya. Mas Daga. Mazda Lovers Indonesia. Wah wis. Ya ngono nek ulang tahun ki diparingi kue, ngiris kue. Iya, lihat wong cukup iki ulang tahun ngiris kowe. Sing ora cukup ya paling ngiris poman. Ya ora apa-apa. Terus ngiris poman. Lah nek ora tuku kue wae ora cukup ora ya ngiris poman iki. Pokoknya terima kasih dan salam kompak selalu. Matur sembah nuwun. Mas Daga Lovers. Ulang tahun yang ke-1 juga kemarin Pop Darnas Ya. pertama. Apa itu singkatannya? Kopi Darat Nasional. Mas Daga Lover. Oh, Nggak ini kuwi. aku iso ora gawe Gatot Lover. Wis 5 Mas followerku. Oh iya. Bojoku, anakku. Simbok wae tak kon ngeklik-kliken mbok ben eneng aku mbangane mirang-mirang aku. Ya ora apa-apa. Ini tadi anu Mas Gatot. Nggih. Mas Abid itu tadi yang mau nyumbang lagu. Yang mana kan. Mas Abid? Nah itu. Ini. Oh ya. Ya, ayo berdiri. Kecil-kecil cabai rawit ini sepertinya. Ini loh. Mana Mas Abid? Oh, sini. Sekarang dikasih waktu sekarang? Iya, Oh sekarang. nggih, ayo Mas Abid. Tindak Ayo. ke panggungan. Ya, alan-alan ki. Ya dituntun men kalah rupit gembos. Nah, nggih tak golek kemik tak golek. Nah, ya kayak ini. Ini. Wow, sudah pakai kaos ini. Oh iya. Oh, jos. Selamat malam Mas Abid. Tanya. Nggih. Kanggo mic. Dipakai Pakai nek mic, mikirnya. dipakai mic. Ditanya Mas Dalang, selamat malam juga Mas. Malam juga Mas. Oh iya, sekolah di mana? SMP. Sekolah. Lah kowe kok lali sekolahmu ki aja mlebu ning sekolahane kancamu. Gadet ning mengo. Mbak menawa lagi mlebu anyar iki Oh ngono iya, lho. SMP mana? SMP apa SD? SMP Negeri 1 Rongkop. Rongkop. Yo lali. Wis pokoke sing penting sekolah. Ya, Kelas esuk gek langsung rongkolah. Oh, oh. Aja kur sekolah. Wis rendeng to, Mas. Ah, iya. Iya. Kelas berapa Mas Kelas Abid? berapa? Kelas oh, 1. Oh, ya lagi Kelas mlebu kok Oh, ki, iya. Mas. Wingi gibar pendaftaran online. Oh. Dadi niki sekolahane sing ndi iki urung Oh. dongan. Dadi Tanggal tahu. 10 besok ya nembe mlebu. Ah iya, Padha dalange ya iya. Nah, Lagi mlebu iki. Heeh. heeh. Ten putih, Mas. Mrikone kok. Ten sekolah to, Gen? Nggih. Nggih, padha alene kita. Nggih. Kok gek lali kan sekolahane Ora. putih wingi sing jenengan leboni. Nggih, mesake wali muridé lho Mas esuk. Nggih, monggo ya. Nah, mau nembang apa? Nanya apa? Oh, caping gunung. Oh, pakai ini. Pakai mic Mas. Caping gunung tapi Enggak bisa. nggak bisa bawa. Oh iya. Yang bawa milih Mbak siapa? Ya. Mega. Oh, Waduh, jan. Ya ngalah. Piye? Tuku pitik deleki ndringklek. Artinya? Ijik cilik wis ngerti kledhek-kledhek. Ya sing dipilih Mega. Mbok kowe iki milih Uut. Ora gur kledhek-kledhek kemremes iki, Mas. Tenan. Nggih. Ya, ayo gak ngadeg. Yo kepeksa ngadeg meneh, ora apa-apa. Heeh. Nggih, ora nggih, nggo mik sik. Yes. Biar dibantu sama Om Gatot sama Mbak Uut. Sini. Iya. Sini, jejer sini, Dek Mega. Alhamdulillah. Sini jejer. Uut,
dicekel tangane. Iki digandeng tangane. Ngene. Iya, aku kene. Nggih Bapak Ibu nun sewu, Pak Weknyo menika saking keluarga besar BKKBN Gunung Kidul. Dalu menika matur nuwun sampun diparing kesempatan supados ngregengaken rasulan. Iki gandengan men kaya patung kabeh ning tepus kae. Dua anak saja cukup. Iya, dua anak saja cukup. Dene tambah menika nggih tombo pegel mawon. Nggih. Nggih ya. Bangun ya didelehke tepus kae nggon pertelon persis lho Mas. Lingkaran biru. Nggih, alhamdulillah anu aku seneng banget iki Mas Garut Mbak. Bisa apa ya Mas Da kalih niku bisa menginspirasi. Oh ya. Kecil-kecil. Kecil ding. Seneng wayang. Menginspirasi apa aku? Ya kan mergolek mayang kita. Jur piye? Oke sik. Seneng ngono lho Mas De Yusuf. Ngono. Dadi terus saiki adik-adik anak-anak kecil ki njuk seneng wayang. Lah mulane isih cilik nonton wayang sok insyaallah ya dadi dalang kondang kaya Mas Yusuf ki Mas. Ngono tergantung cilikane bocah seneng dolanan bal, nek gede paling ora pemain sepak bola. Bu tanggoku mbotoke jek cilik dolanan bedil-bedilan. Saiki golek manuk ora leren-leren wong. Rumangsaku ki nek dadi polisi. Kadang kepengen ning watu kampek plalar kono ki barang ngantian. Mangga dipun bawani. Enggak. Saben wengi. Saben bengi nyawa Mbak Mega cocok ya. Cocok ya. Kowe mending ngeling-eling sekolahmu ngendi mbangane ngeling-eling bawa caping gunung ya. Aku kuwatirku gek sesuk gek mlebu SD Wotawati ana saka SD kok mlebu iki sekolahane padahal SD meneh. Ya tekne urung mlebu ki urung apal ngono lho. Lah iki wis wiwit. Kok nek wis mlebu bola bali njuk apal. Oh iya. Sekolahane ki piye ta? Lah ya nek wis mlebu bola-bali kan apal oh iki sekolahanku ngono maksude iki. Aku bola-bali kok ya ora apal-apal rumah sakit. Yen memajang hamung karo janor kuning. Yuk. Mas Hafid, rumahnya di mana? Hah? Di sini. Iki panggung wayang lagi. Semampir. Hah? Oh, semampir lah. Ya rumahnya di sini berarti ora mulai nganti sesuk. Kowe kudune len jawab. Mas Hafid rumahnya di mana? Enggak saya bawa berat. Oh iya bener. Sing kuat gawa omahku liyane blekecot. Ning mesake lho Mas blekecot. Lah ngapa? Le omah-omah ora tau duwe anak. Lah nek bebojan kok omah dhewe-dhewe. Oh ya. Blekecot ki foto amuran sak omah ra ora. Ora tau sak omah. Ampun ditiru niku nggih. Heeh. Betul ini toh, bawane bener iki. Saiki. Oke udu. Kaya ora yakin. Wis entuk separo lho masalah iki. Bener toh? Oh ya wis. Kok kaya ora yakin ki lho lek jawab masalah iki. Tenang wae. Tenang bae. Nggih, tenang. Pak Penewu. Nggih, benjang pokoke mlebete ten pundi pun pantun nggih Pak Penewu nggih. Sewu. Kok nek kleru. Lah engko lho yo to. Kek mlebu sekolahane Mazda malah iso langsung SMA malah. Enggak iki apa bar iki? Pacitan ya. Pacitan apa langsung Madang? Pacitan Oh Pacitan sih. Yo. Heeh, ngomong-ngomong Pacitan iki bar eneng TikTok esuk mau ora ngerti do buka TikTok. Apa? Dalan Pacitan ora entuk diaspal. Tenan. Lah Judeg nek arek itu, Mas. Nggih. Kok saiki dalan sing endi? Dalan Pacitan.
Ku ora entuk diaspal. Bibir. Lah ya nek dalan Pacitan diaspal kemur itu judekno. Dalan Pacitan ki padha dalan sambel ki ta? Ya dalan gedang barang. Heeh. Lah iki kan gue mangan gedang. Jajal. Iki kok do pikirane do tekan ngendi-endi to wong Iki masalah logika. Saiki nek logikanan Mas Gatot tak takon. Nek wong mancing kae sing disendali apane? Lah ya senar. Ya ngawur. Senar. Ngawur. Lah kepiye? Ya sing disendali sikile kok. Lah kok iso? Ya nek kejaba nek arep nyeker sikile ora disendali. Kapok, kowe kapok. Ya ya. Tepuk tangan untuk Dadi Mas nek Dak. wong mancing ki Akhire. disendali Sikile. Ora ono ya gek senare dine swalo reneng ya Mas. Iya ya wis pinter. Dagelan intelektual. Kali nek Ya wong ki kadang tiba apes ki umum. coba nek sampean iki cen dagelan intelektual. Heeh. Nek umpamane jenengan mlaku ning dalan. Heeh. Tengah dalan ketemu letrong. Heeh. Sampean bali apa mandek? Mandek. Nek mandek berarti sampean nunggu letronge semlang jupuk wong. Ora. Ya aku lunga. Lunga berarti arep ipuk piring. Ning juga rong piring kok Mas kula. Oh ya iya. Nggih. Kaya Ora sapa? mesti arep dipangan ta? Ah, tak dumur Pak Ipung. Nah, oh iya iya. Ya wong arep intelektual kok iki cok apes ki kadang. Letong karo soto enak ndi? Lah iya nak soto. Tahu mangan letong. Padahal aku mah njikuk piring kok ya. Kok wis iso ngerti to? Aku mah njikuk piring letonge urung tak adai lho. Lagi njikuk piring lho aku cepet temen to. Iya to. Lah Mas Damu jare berarti lunga njikuk piring. Kok iso wis muni enak soto. Ya ora apa-apa. Oh iya. Oh iya. Ning letonge sekti Mas. Lah, Lah pangkate dhuwure kaya ngopo? Heeh. Pak Penewu, Pak DPR, Pak Kapolsek kuwi kalah kali letong. lah kok iso? Lah nek midak yakin mesti ngene iki. Gitu. Luwih bahaya saka paku ya, luwih ngandrep ya jebule. Nggih, tenan. Oh iya. Ngandrep nggih. Ayo ayo Ya, ya, ya. Pacitan. Iya. Lah iso obah. Coba Dek Didik. Akhire obah tenan. Terangane suwe to nggo proses obah iki. Aku ki kok cepet men to nek obah. Ora gelem balen dia. Iki lho ikuti musik Duntak-duntak, Mas iya, Mas, Kipol coba. ya. Nih Coba. Mas, nih Mas. Iya. Saiki Pak D genti takon. Kaya ngendikane Mas Damau, nek neng dalan neng letrong nunggoni apa mulih, Dik? Coba dijawab. Coba. Mulih. Mulih. Oh njikoke piringku mau. Ya, ya. Ya. Berarti kula ora kelang mulih wis ana sing njikoke piring. Kantun ngadai Mas kula, Mas. Oke, ndek kanca doyan letrong sana. Yo cek cilik wis doyan letrong nek gedhe adol sapi le. Ora apa-apa. Nggih. Ya, ya. Obah yo. Panas. Panas Masih Dek Abid bisa ini. Panas udan. Panas udan, Terus Bisa, bisa. udan panas, aleng-aleng capek gunung. bagus yo. Wis kendel ya Mas. Iki sok gedene bakale nek nembang suarane apik. Nggih, nggih. Heeh. Wis Wis ketok kecil ya. nggih, saka cilik wis ketok ya, Mas. Heeh. Ketok nek bingung golek sekolahan.
Ora ngerti sekolahane. Iya, Nadyan Nadyan wadan sarata Swara numpak apit kok reme ablong ayo de apit mulih dhisik njupuk letrong ya oke yuk banyu yo David Jaman ning saiki entuk salam. Nggih. Salam buat Masda dan Mbak Mega, saya penggemar wayang dari Pak Trimo Pratama dari Desa Purworejo, Kecamatan Nguntaranadi, Kabupaten Magetan, Jatim. Nggih, matur sembah nuwun. Semoga Ki Yusuf tetap eksis. Nggih, amin, matur sembah nuwun. Mugi sehat selalu sedaya. Nggih. Saking Magetan. Nggih. Tebih-tebih niku. Tebih. Akeh wong wedoke mriko. Lah, Magetan. Nek akeh lanang kan Pagetan. Gitu Mas. Mane wo ya. Magetan. Jenengan ngidul mriku akeh banget wong lanang. Ning ora melu semuge melu jepitu ngono. Ngendi to Mas? Manukan. Ngalor sithik kan boto. Nggih Pak Guru, nggih. Oh, dadi dusun. Aduh lali nek neng cacilik. Ayo yo. Iya. Dusun sing isine piyayi kakung. Aduh malah dibaleni meneh andingmu neng cacilik sing judeg golek sekolahan yo, aja dibolen baleni yo. Tenan ae urung nyaut yo. Sesuk nek nganti mlebu ning SD Manukan kono rek bingung malah. Yo Dik. Sekar bisa gunung desa Padha
Ayo David ayo. Sekar bisa gunung desa tapi rasa tapi ora ilang padha lara Makasih David. Sini ini buat Dek. beli jajan. Buat beli buku. Ini diparingi. Buat beli buku Ini sama rezeki, alat-alat rezeki. tulis. Iya, enggak apa-apa. Kok nek kowe ora nampa, aku sing nampa lho, Le. Wow ayahe. Enggak apa-apa, enggak apa. Wow ayahe Mas Abik iki ngendika ngeten, nek disawer aja gelem kekno Mbak Mega ngono kuwi. Ah iya. Ya wis ditom. Ngene wae. Iki ben sah soalnya didelok wong akeh. Ah. Kuwi tamponen gek nehno Mbak Mega. Ayo. Diterima atau iki ditampa. Heeh. Niki ya. Iki nek cara jab kabul kudu ngene Iki iki. kowe nggo tuku buku tulis. Heeh, gek kuwi dikekke kowe. Heeh. lah. Wis kek noneh. Kowe jujur gelem nampa ora? Ya jane iki isine gelem. Walah diubeng-ubengke rembugmu gur gelem tiwas arep tak nehke aku. Nggih. Matur nuwun nggih Mas Makasih Abi. luar biasa. Iya. Sing penting sekolah sing pinter ya, Dik. Sesuk kowe nek sekolah SMP bakal menemukan pelajaran yang disukai seluruh murid. Apa itu? Pelajaran kosong. Tuh. Injing badhe nemok. Jam kosong. Iya. Iya. Wah, seneng aku jam kosong ki. Ya Ken ya. Iki Ken iki mlebu kas lho Mas. Iya lah. Kasih apa kasih. Nggih Mas. Tak terus ki lakon pun liwat jam 12. Pokoke kathah lepat nyuwun apunten sehat Semanten ugi selalu. Mas Gatot. Insyaallah kuwi nangge malih Mas. Nggih, tetep guys, pokoke semangat. Amin. Sedaya rahayu wilujeng. Amin. Matur nuwun nggih Mas. Matur nuwun Mbak Das, Ut, Mas Sugeng Gatot, sedaya Makaryo. yang ingkang keladuk nyuwun pangapunten, nggih. Ayo terus kilakon, ayo Mas. Ya. Sik, ana akeh wong do jegok. Ayo terus kilakon, ayo Mas. Ya saurunge kirim Fatihah sing kanggo para pundhen dalang. Iya, khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Suna Nugroho. Wa ilaruhi Ki Sutana Hadi Sugita wa ilaruhi Ki Sukaca Gandha Carita wa ilaruhi para pundhen dalang sanes Al-Fatihah.